Ing ulangan iki, kita bakal ngomong babagan carane kerja karo angka ing Python. Kita bakal nggunakake interactive shell maneh supaya bisa menyang Python subdirectory. Ketik Python kanggo muka cangkang shell. Iki ditindakake saka Python versi 2.7.2. Ana sawetara jinis angka. Sampeyan bisa nggarap karo Python. Sing paling umum yaiku integer kayata 100 utawa angka ngambang kayata 3.14159. Utawa sampeyan uga bisa nggarap hexadesimal, oktal, lan angka biner ing Python. Python duweni matematika standar, operator, penambahan, pengurangan, perkalian, pembagian. Python uga duwe modulus dadi yen sampeyan ngetik 4, modulus 2 sing ngasilake sisa. Saka dibagi 4 dening 2 supaya nambah 0 ngendi 3 mod 2 mulih 1. Uga duwe operator eksponen dadi yen aku arep golek 2 kanggo daya kapindho aku bisa ngetik 2. Star utawa asterisk 2 kanggo njaluk 4. Utawa 100 kanggo daya kaping 3 yaiku 1 yuta. Nalika sampeyan nggarap angka campuran jinis ing Python kayata integer lan ngambang take terms, Python tansah ngowahi munggah supaya 1 tambah 2.2 bakal padha karo 3.2 tinimbang 3. Amarga kene Python bakal ngowahi munggah saka integer kanggo floating point, lan iku apik banget amarga bakal njaga sampeyan saka sengaja ilang sawetara data. Liyane bab sampeyan budidaya nalika nyambut gawe ing Python iku operator duwe pesenan saka precedence. Perkalian, pembagian, penambahan, pangurangan kanggo paling umum saka operator. Dadi 1 ditambah 2 kaping 3 dadi 7 tinimbang 9 amarga perkalian, 2 kaping 3 ditindakake sadurunge tambahan. Yen sampeyan pengen ganti urutan saka precedence banjur nggunakake kurung kaya kanggo menehi kita 9 tinimbang 7 amarga kene kita lagi meksa tambahan sadurunge ing multiplikasi. Python wis sawetara dibangun ing matematika fungsi uga kayata P, O, W, kang perform sedaya njupuk 2 menyang daya kaping 3. Utawa nilai absolute kang bakal bali ing nilai absolut saka argumen kasebut. Ababak kang bakal babak munggah utawa mudhun sawijining argumentasi utawa kanggo angka utuh paling dhuwur sabanjure utawa menyang angka utuh paling ngisor sabanjure. Ana uga sawetara fungsi mat sing sampeyan bisa ngimpor, kayata square root lan floor mung 2. Conto, sastra bakal menehi daftar lengkap kabeh fungsi matematika. Lan pungkasane kanggo nindakake kanthi acak angka generasi, sampeyan bisa ngimpor ing acak perpustakaan lan iku fungsi acak bakal ngasilake angka acak antarane 0 lan 1. Utawa, yen sampeyan pengen ngasilake nilai ing range sampeyan bisa ngetik random in utawa random banjur sawetara 1, 100 lan iku bakal nyediani integer acak ing kisaran saka 1 nganti 100. Dadi iki cara cepet banget. Bisa karo angka ing Python. Aku ora pengen nglampahi akeh wektu kanggo iku. Lan kita bisa nglampahi ing salawas-lawase. Arep liwat kabeh fitur saka angka ing Python. Ana akeh tutorial ing internet, lan akeh bahan referensi. Yen ana sing ora kita tutupi ing kene sing sampeyan kasengsem. Sawetara paulangan liyane uga bakal nggawa sawetara take terms bab angka ing Python. Nanging saiki kita bakal pindah menyang ulangan sabanjure. Ngendi kita arep ngomong bab karya karo strings ing Python.